kayon katiuping angin sumyak suaraning karenggian titik sonyo matyo ratri lumrang gandanyo pos pita titi sonyo tengah wangi nyungson sarining matu nyungsun sarining kembang hong hong ilaheng awek nomastu purnomo sidem anenggih punikoto sanggar budaya injih Bali budaya Desa Rejosari, Kecamatan Dawe, Kabupaten Kudus. Menapa ingkang kagula mentah minangka kekayoning tiang gesang menika kayon kayu kajeng pikajengan tiang gesang gula wentah hawa pikajengan ingkang sae kasebut kabudayan pramila wonten sanggar budaya utawi balai budaya Desa Rejosari Kecamatan Dawe Kabupaten Kudus ngawontenaken ngangsu kawruh utawi duduk ndudah gula wentah nalar pikiranipun para adik-adik para kadang werda sagutra khususipun para seniman wonten Kabupaten Kudus ada dasar duduk dudah Kabupaten Budi Pakarti ingkang migunani tumrap pribadinipun piyambak migunani tumrap keluarga soho tiyang sanesipun agengipun tumrap nusa lan bangsa saderengipun kula nepangaken kula Ki Prajo Arianto saking Dukuh Wonosari Desa Rejosari Kabupaten Kudus minangka kadhawuhan para bapa, para rama, para pangarsa saking Sanggar Budaya utawi Yayasan Sanggar Budaya minangka ngesui wonten Sanggar Budaya tujuan
Sanggar Budaya nggih menika didik kula wentah budi pakarti nalar kagem unggah ungguh subosita tata krama trep sila ing panakrami supados saged migunani kangge negari khususipun negari Indonesia. Nun para pamirsa ingkang sagung kinurmatan, menapa ingkang dados tujuanipun Sanggar Budaya kangge nggulawentah kabudayan Jawi nggih menika para adik-adik, para pelaku seniman, para yoga dalasan, para waranggana. Tujuanipun bali kangge ngrukunaken supados migunani khususipun Indonesia senausa perbedaan menika sadayanipun sedaya sedulur sejati menika ingkang dipikajengaken para perintis utawi eyang-eyang buyut ingkang sampun swargi kala rumiyin. Pramila para kadang werda ingkang samangke sumangga sareng-sareng gula wentah budi pakarti ingkang sae ingkang migunani ngantos benjang dumadi pisaing rogolan sukma saged kundur wonten ngarsaning Gusti utawi Gusti ingkang murbeng rat nggih Allah subhanahu wa ta'ala. Pramila cekap samanten mbok bilih wonten salang surup anggen kawula mungji atur. Pramila nyuwun gunging samudra pangeksami rahayu ingkang sami pinanggih widodo nir ing sambikala. Dhuwun.